Halo, dulu tutup kabeh, berpun kabare, balik maneh ning channel oblo-oblo. Oke, kanca-kanca, saat turunnya lanjut nonton video ini, tak tunggu-tunggu ano, muka-muka kanca kabeh iki terhibur karo video ini, dilancar rezeki ini, lanti paringi seger kewarasan. Oke, balik maneh ning channel oblo-oblo, kanca-kanca, sampai iki kandang ini rambut ini rumah suki gatel kabeh. Ya, wale pirang-pirang dino iki, dini ku gak keramas. Makanya rambut ini cowok itu lho rasa ini gak terlihat apa kata yes, mungkin sini kan mungkin bos ibu mbok piye kan jenenge mungkin doa apa jenenge waktu ini kan selalu mepet nek tangi mbok piye jadi iki sira kober keramasan kan ya kabe iki mantap kono bae iki rasane gak terlihat apa kata ning ngene rambut iki makanya iki apa meneh ndek niku ya pe lu mau meneh mbok ning ndi jadi kan sira kober atus meneh ya kan ora kober apa jenenge keramasan meneh wis nanggeti kunjer di ikat rambut yang ngono wis simpel ya kan padang lu nek cara-cara mbuh nanti mbuh nyeket bakul tereng mbuh nyeket bakul basu mbuh apa ora mudeng cuma jare be metu meneh iki dadi waktu iki sibuk ngono dadi wis ora kober ngono kanggo sampunan apa wis nanggar salin ngono sono simpel ya kan go wedak go make up wis gampang. Oke kanca-kanca, mungkin cukup video saka aku ya. Muga-muga kanca-kanca iki seneng karo video sing tak sejekno. Sampai jumpa ning video berikutnya.